Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantangan Baladewa. Kowe meparangi aku nggone mbayang Semar Batrana aja nglakon tuh Bagong. Ning ngendi papan neter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Terus? Oke. Isin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter Katidayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane nyayel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu. Moto penge iki.